apa ayake jalo ngono ya prasaja kowe kudu nyabadani apa wae sandang lalawang ngalakope wis pasti poti naru waton kowe aku
Sugengan mewah kasarasan ingkang tumantuk dumateng handika lan kula sami dhuwur pepundhen wonten ing kalenggahan siang menika nerinci panjenenganipun Bapak Sidin Ibu Baryatun nerinci ngentas pitulus kakine ditemanten ingkang yekti sinuba sinukarto sinukasma kusumaning ayu diayu roro patkul janah ing mangki badhe kadhapaken kalih jejoko ingkang pinilih nurinjih pun bagus Sahrul Slamet Riyadi jalu tanu saking panjenenganipun Bapak Darno Febrianto Ibu Sri Partini ingkang mijil saking Boyolali Jawi Tengah kalikan pun nurinjih hawit wekdal sampun sawetawis siang mangilumakaten katur dumateng sanak kadang ahli waris tangga tepalih manggundun tumuli ati sami daya-daya rawuh ngestreni menapa ingkang dados niat lan hajatipun panjenenganipun Bapak Sidin Saribit garwa kalikan punika dan injih kalikan punika panjenenganipun Bapak Sidin Mahargya Putra Hamiwoho Siwi melebkaten daya-daya badhe kawiwitan kalian punika nunjih sesarengan kalian hadroh modern Al Ikhlas ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Ibu Solikah mijil saking Dukuh Sukorejo Desa Banyu Biru Kecamatan Widodaren Kabupaten Ngawi mekaten mugi samudyanipun saged lancar-lancar tan manggih pambengan skoro-koro mila mekaten katur dumateng Ibu Solikah manggunun kawiwitan kalegan menika kanthi waosan basmalah kanthi hadroh Al Ikhlas mekaten sumangga Ibu nikine leren ora mandek maksude monggo orjene terus yo dimulai sekali lagi mulai blek mungkin nek kula ngeten sing mriku leren karek orjene mboten nek rusak pun ta manut kula Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamun ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sugeng siang nuwun kawula nuwun para bini sepuh para pepundhen
Haji sepuh ingkang astu hamastuti dhateng raing tata krami para nayakaning negari satriya kusumaning bangsa ingkang asta jejeging adil miwah para sutresna budaya ingkang hanggung nguri-uri dhateng endahing budaya lugung purwa widodo rahayu ngatur kanthi ngenepaken raos ngeneyaken panca ndriya monggo nun sesarengan kawula dherekaken ngrajut budayaning punang nganggo sinawung manengku puja miwah puji syukur kunjuk wonten ngarasa dalem Allah subhanallahu wa ta'ala ing pundi katiti hati samidhuh para pemimpin sampun kepareng silaturahim wonten ing salebeting upacara biwadaning temanten kalih selawat saha salat monggo nun kita pepetri sesarengan babar wisan kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit wonten ing junanipun ngantos dumugi delahanipun sapatawis kula cumanta Covid piniji ngayun minangka juru paniti wara pangendhalipura ingkang kepareng panggugatina ninji panjenenganipun Bapak Sidin Ibu Baryatun Sarimbit ngintas pitulus kage manten ingkang yekti sinuba sinukarto kaliyan winika ninjih badhe pun kadhapaken kaliyan jejaka ingkang pinilih panjenenganipun Roro Ayu Fatkul Jannah kadhapaken kaliyan panjenenganipun Bagus Sahrul Slamet Riyadi jalune saking panjenenganipun Bapak Darno Ibu Bapak Darno Febrianto Ibu Sri Partini ingkang wijil saking Boyolali Jawi Tengah mugi-mugi kanthi kaliyan mriku sageta mahanani ayem tentrem slamet lujeng tan manggih pambengan sekara-kara kaliyan mriku ninjih kula badhe ngaturaken para ingkang sami makarti juru paniti war pangendhalipura kula Sugiarto ingkang mijil saking Paldaplang Kauman Widodaren katelah wali kukun makarya sesangarian juru paes ninjih wedding Kaila Brit ingkang mijil saking Banyubiri tenandang kata lumben sedaya perangkat wiwit saking sound system ugi tenandang kata lumben ninjih foto shooting menika setunggal kotak ninjih saking Kaila Brit mekaten ing wasana kaliyan mriku ninjih hati sami dhuwur pepundhen Sekejala kang kanthi nikmat ing kayun suksan wamning budi lan karsa miwah lelenggan kantos dumugi purnaning gati nuwun kawula nuwun bismillah yo Bukaku. Halo. Cek. Vokale dipolne. Cek. Cek. Halo.
kalenggan menika kanthi wasan basmalah upacara pahargyan sanggal menika nunjih badhe kawiwadha belum ngaten katur dumateng Ibu Jurwas nunjih Ibu Kaila Brit monggo tumuli samapta gati sawigeng diri nini tumanten kakang timyat saking madyaning panti pambusanan manjing sasana rinenggo nenggih sasana panginggar-inggar katur dumateng panjenenganipun Bapak Sidin sekalian Ibu Baryatun monggo nun Bapak Ibu Pak Sidin kalih Ibu monggo tumuli miat saking sasana nderekaken ingkang putra putri nunjihipun Rorayu Fatkul Janah kalenggan menika nggih miyatipun panjenenganipun Bapak Sidin sekalian Ibu miat riki Bapak mriku tak bunteti ndek wau nggih katur dumateng kadang-kadang adruh monggo dipun sak sekecanipun miyatipun nini temanten saking madyaning panti pambusanan manjing sasana rinenggo nenggih sasana panginggar-inggar monggo madyaning panti pambusanan manjing sasana rinenggo nenggih sasana pangeran kawis tinggal ayune ora ana kang ngungkuli dasar wanudra balak ulat ronggo karana binas panas marati brong-brong saya pencorong besengkut saya watut yen nesu tambah dasar pawakane katuranggan mas woro nemu sudemo wanudra kuat kadunungan derajat rampangkan miwah boyo tejo kumpul pria kadura katara putri memoro piranti piranti dasawat ing mangke rasa lenggane kajane kursi gading gambar kecono rinemengan bambu repergati sinebaran sari-sari ginodori Kecatuk desa nolipante minggu garwa perames wari Bapak lisan majani kurya bilamun Lumoyo Labun katang sesetyo ingkang minangka menika Sekat serat pulau sinto pinantah kita turun Nempur-nempur rawit Kenelong pindo loming hospito Binalundir mumi orang pinarata sekalian kurang Bapak bisa nikmati Kuraya Gedung Nini tuanten wis keparenggan ratu dateng rawuhipun ingkang raka digengke garwa ingkang mangke maksimal panjenengan wis nampangan wektu ya Pak Wali Kaki Manten sing pratandha biwadaning temanten kekalih tumuli kawiwitan katur dumateng Jurias monggo Manggala Yudha Yudha Manggala Putri Demas laju kewala monggo Manggala Yudha Yudha Manggala Putri Demas lajeng kewala lumaksana Manggala Mlenan Manggala Yudha Yudha Manggala nggih
Babar wesan rawi manggala yuda manggala lebu kergemas Bugo jenaran monggo Bopo kula suwang bopo Suwang kula ngaturaken pun bugo jenaran sapirantasipun Monggo bopo kawula aturi tampi ya Praja Ingsun lan garapan ingsun nego trima marang budine Babar wesan ni pambedolo sarat dimonco Rasulillah salatu wassalamullahi Kayung lempu dewa dari gedang mas buku cindi tapas mari jodoh Bok sosok kita wis tinggal bubar bicar kahyar Kayung lempu dinten kroso Murih yono widodon ing sambi kula Matur dumateng miripun Bapak Hernowo Joko Juwanto monggo nderekaken ingkang putra derejipun Sahrul Slamet Riyadi niat saking rajane sasana tepas banget lulus neskolotan manggih pambengan sekoro-koro nerincih kalenggan beriko pambedoling sekarat dimoncoro kembar mayang sakembaran kayu keleput dewan daru gedang mas pupus cindi tapas limar pari jodoh kenconom yang tebuk swoso nerincih kalenggan beriko rawuhipun kaki temanten kinantenan kadang gutrah warga agung saking Boyolali Bapak Hernowo Joko Juwanto monggo